سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك. صلوات عليك أين فارتفعت منه البدور، مصباح حسني ما رأينا، كنت يا وجه سرور. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك. صلوات الله عليك، أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري، أنت إكسير أولي، أنت مصباح الصدور. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك. صلوات الله عليك يا حبيبي مجد، يا إمام القبلة. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك. صلوات عليك من يا كريم الوالدين، حوض الصف المبارك، وردنا يوم النشور. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك. صلوات الله عليك من رأينا العيسى حانت بسرى إلا إليك، والعظمة من قد أظلت، وما صلوا عليك. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك. صلوات اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن اتبع عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
Sayyidil awalin wal akhirin muslim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala wa li sahabati sayyidina rasulil ajmain wa idza jumayatu qul lana bina hadan wa sallamu ya rasulullah hamdan syakirina hamdan hamidina hamdan na'imina hamdan yuwafi ni ma huwa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yang bagi li wajhikal karim wa 'azimi sitrik allahumma barik lahumma fi nikahihima allahumma barik lahumma fi rizqihima allahumma barik lahumma fi umrihima Allahumma barik lahumma fi auladihima Allahumma alif bainahuma ala ta'adama wa hawa wa alif bainahuma yusufa wa yulaiha Allahumma alif bainahuma kama alif ta sayyidina nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sayyidatina Khadijah al-Kubra Allahumma tawil umrahuma wa nawil qulubahuma bi nuril iman Allahumma rujukma di syarikat wasi'an tayyiban wa rizukuma naslah minas sholina awalati wal banaj waj'al baina thayyiba kasri innaka la ma tasya'u qadir rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin aniyati lil qabul al fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Amin. Terakhir, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirobbilalamin. Wakatan megah. Lelampahaning walimatun nikah. Utawi panggih pemanten. Sampun kelampahan kanti kalis ing rupitunir ing sambikolo datar manggih alangan setunggal punopo. Mugio lelampahan puniko datusakan. Wasilah temurimpun berkahipun Allah subhanahu wa ta'ala ingkang tumuju dumateng temantan sarimbit anggenipun badhe lumban wonten ing madyan ing pagesangan enggal mugio tansah pinayungan kawilujengan sukaraharjan boten minanggih alangan setunggal punopo-punopo sehingga mugi tansah manggih bagyo mulyo ingkang senetyo rahayu ingkang tinuju sehingga dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah fit dunya khatal akhirah Allahumma amin. Para bapak, para ibu, salajengipun lelampahaning pahargyan utawi adat widi-widono punika badhe kalajengaken lelampahan adat ingkang lintu nuninggih dulangan punapa dene sungkeman punapa dene bencah napa niku namine? Bencah durian, bencah tumpang, entah niku jenengane mboten ngerti kula. Samangke saged katrasaken lan saged dipun pratisaken datang panjenenganipun Bu napa jenengane? Bu Bluwang. Heh, kok Bu Bluwang manten carik niku nak cara mriki jenengane kami tuwa. Berarti niki mak kami tuwa ngono. Moga sakit dipun terasakan sehingga ing samangke mbok bilih sampun titi wanci suhut napa paripurna pargian punika minangka dados pratandha pungkasanipun pasemuan kula panjenengan sedaya anggenipun derek nyekseni lan derek mangestoni temanten sarimbit wonten ing wekdal siang punika pramila kawula anggenipun dherekaken pahargyan awal ngantos akhiripun purwa madya ngantos wusananipun kathah kekilo kawula anggenipun matur minangka talanging basa tansah nyuwun pangapunten ingkang sakathahipun semanten ingkang saged karotolaken minangka pungkasaning atur wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siap foto? Oke. Pas
Terus sampai ngasih ngomong. Oke. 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 O